Iki dalang mitos. Wah. Midang ngetno ndara musik. Iya man? Iya. Panjreng kang puspitorum katiupeng samirana mrih sekar gandanyo mawe laras terenaning diyo pangabektiku katur kalawan kowe parang wong jenenge wong alasan iki basa ora esuk tak tampa tangan loro dadi seneng atiku lha pojo pangestuku tampane iya parang Prabu Kusuma tak tampa ya dadi bungae atiku iya kowe ki enek Cemporejo ki apa krasan lah yo krasan wong wis 46 tahun krasan nek ngono yo banget panarimat Sarmin lewat niku mencak. Oh nggih. Jadi Sarmin cancane kowe ki wong saka ngendi? Oh. Aku iki anake Arjuna. Sing anu Pak. Parto utawa Janaka. Meninggal. Kuwi panengaing Pandhawa. Pentas ganten Pandhawa iku apa? Pandhawa ki etungan 5. Aku ning nomor tengah. Mboten. Lam kula mayang mbokmu piyemu ki sapa? Wah, piyambake ibuku ki udu wong ngato padha kene. Udu bangsaning menungso. Apa bangsane jim? Udu. Lah, bangsaning widodari ya kuwi Dewi Suprabawati. Sedulure telu Prabaretna, Prabaini, Prabawati sing barep. Kadange iki wis sekethi. Nek sekethi iki 1000. Widodari sekethi. Ning kabeh kuwi dadi gawane, dadi bojone bapak aku Janaka. Garwa ki bojo. Oh. Garwa ki bojo nek putra anak. Garwa kuwi bojo, iya bebojo kuwi garwa. Ya lanang lan wadon kuwi aku iki. Nggih. Lah sejarahe piye Kakang Prabu Kusuma? Wah. Atas wati. Sejarah iki dawa. Aku ki Suwita jenenge goleki bapak ngono ora ngerti kowe Suwita. Goleki bapak aku nyang Pandhawa ki diku. Nanging yen ora bisa mbalekake Batari Sri sing ana negara
Cemporejo iki aku ora diku anak. Dadi aku iki ditunduk. Kaya ngono kuwi. Mula aku nggawa sekabatku Lurah Semar Garing Petro Bagong iki. Kuwi ya wong. Ya iki ya wong iki ireng-ireng. Niku nggih wong niku. Maklum, Dorayu niku nggih buri sampan niku nggih wong. Rambing gong. Iya iki juru kuncine bapak aku. Lah bapakmu ki jenenge sinten? Jenenge Prabu Gembung tanpa sirah. Wah, Gembung tanpa sirah. Wah, jenenge hebat lho. Iya. Para Kakang Prabu Kusuma entuk ngipiri wengi kepethuk karan kowe bisa kelakon dina iki. Aku dirudo peksa karo bapakmu. Kon ya iku ningkah kalawan kowe, kon mek bojo ngono kowe aruh ningkah. Nanging aku duwe pendaluk bebono karamun. Bapakmu bisa nganani yaiku Dewi Sri Bali menang ing Giri Mulya tanah Nusantara. Aku ki nanging yen ora ngono aku mau pancen Bakari Sri ki ana kene tek. Wah, tek nganggo tek bareng. Lah terus ana ngendi? Bakari Sri ki mak wonge dewaning pangan, dewaning sandang pangan mula sugih. Iya, kok tahun ngarep ki tuku pajin lho. Menengo sego. Rungokno daram iki. Nanging dunungan Bakari Sri kuwi tak enteni iki nganti saenggo sepene kok urung diwulungake. Ana lumbung silayur kuwi ning jaga bangsaning rajaning kewan. Oh, jenenge ya iku jendraling kewan kuwi. Panglimaning kewan kuwi jenenge tikus dinada. Wah. Tikus? Iya. Karo celeng tembalung diarani Mamangkara. Oh iya. Mamangkara kuwi adine Mamangdana nalika jaman yaiku sayembara sapa bisa mateni Prabu Nirwata Kawata Imamantaka sing nyirnakne yaiku Kang Ramaku Arjuna. Mula diparingi widodari seketi. Tandang Gurda Saksana mentang langkap ya mula keker kang kadadan miro larut kapal ayu sakunging anakku Prabu Kusuma